megeget ugeg-ugeg sadulita hemel-hemel lae-lae ndara kula Den ndara kula Raden Parikesit kula sawang saking lekering netra jaiting wadana kang sarta tepunging wimba sampeyan kadosipun lagi ke taman duh kita ndara sing sampeyan penggalih menapa Den Semar punika tinitah dados batur saka tembung pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng handika Ndara Parikesit Kiai Semar Badranaya puteking pikir jibeking penggalih ora ana liya kejaba anggonku menggalih babakan pangimpen utawa pasupenan Kiai Ndara Parikesit ngimpi napa Ndara Parikesit nyupena menapa Den Kiai Semar Parikesit ngimpi mbok menawa negara Yawastina kene ketaman banjir bandang nanging Kiai sak rampunge banjir kang anerjang negara Yawastina ana wujuding rembulan kang tumiba ana pangkonku banjur kira-kira pangimpen utawa pasupenanku iki mengku teges apa Kiai ndika Ndara Parikesit ngimpi mangku rembulan Gus iya Kiai ya jagat ya dewa ya Bathara sabantuk wahyune ngalah Gyada melah mangolah ilmu bangkit mikat ora mangukut kukutaning jiwan yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepihawa lae bareng Semar krungu sampeyan Ndara Parikesit nyupena utawi mangku wujuding rembulan mongkok ingkang dados penggalih kula bungah sing dadi atine Semar sebabe apa Kiai Semar kok paring dawuh kaya mangkono mugi kawuningan nggih Den rembulan niku sasmita wujuding kanugrahan
ora sadengah titah ora saben menungso iso ngimpi kados Ndara kula Raden Parikesit. Kula pitados Semar percaya mboten dangu malih ndika Ndara Parikesit badhe nampi wujuding kanugrahan Ndara. Banjur kira-kira kanugrahan apa sing bakal ndak tampa Kyai Semar? Den ing wekdal sakmangke negara Ngastina lagi mbutuhake bocah nom-noman kados ndika Ndara Parikesit. Negara Ngastina sakmangke mbutuhake pemimpin sing wis ketok labuh labete tumrap sedaya para bebrayan agung. Pemimpin sing wicaksana, cokat cakut rengginas trampil. Pemimpin sing gelem ngrangkul marang kawula alit. Sampeyan percaya ya kena mboten nggih monggo-monggo mawon. Sampeyan ngimpi mangku wujuding rembulan. Niki mangke calone sampeyan badhe dados ratu ing praja Yawastina mriki. Sinokarta mrehtar tamtu ning utama titi tetep dadi pangubahaning ya jagat dewa Bathara ya jagat pramudita. Kyai Semar aja salah panampa Kyai. Parikesit isih ngrumangsani durung ilang pupuk lempuyange. Kawruh babakan kaprajan Parikesit uga durung mumpuni. Sing gedhe pangapuramu, sing gedhe pangapurane Kyai Semar. Parikesit rumangsa durung pantes jumeneng ratu ana ing negara Yawastina kene Kyai. Den Semar matur mekaten dhateng jengandika menika. Semar ora waton omong, Semar ora waton matur. Nanging sedaya kala wau wonten dasare, sedaya kala wau wonten wewatonipun, Gus. Banjur dasare apa, wewatone apa Kyai? Ndara Parikesit mugi kawuningan. Sipating Nalendra, sipating pimpinan menika yen kepengin ayem negarane, tentrem kawulane, Nalendra utawi pimpinan kala wau kedah anggadhahi piwulang ingkang nami Piwulang Astabrata. Piwulang Astabrata wau mujudaken prasimbol kanugrahan ingkang nami Wahyu Makutha Rama. Piwulang Astabrata utawa Wahyu Makutha Rama. Nggih. Astabrata, hasta menika 8 brata tegese laku. 8 laku. Nulat lakune utawi nyonto sipating 1 Surya, 2 Candra, 3 Himanda, 4 Kartika utawi lintang, angka gangsal bumi, angka 6 geni, angka 7 banyu lan sing pungkasan angka 8 angin utawi samirana. Lah saklumahing bawana kureping ngakasa sing nate nggaduh kawruh Piwulang Astabrata utawi ingkang nate ngentuke wujuding Wahyu Makutha Rama
niku namung cacah kalih siji Raden Gunawan Wibisana angka loro keng eyang piyambak nenggih Raden Arjuna utawi Raden Janaka eyang Jengandika. Lah Semar pitados kula percaya ing tembe wingkingipun ing tembe mburine Paduka Ndara Parikesit inggih badhe kesinungan kawruh Astabrata kala wau. Kagem sangu menawi benjang sampun jumeneng ratu wonten negari Yawastina mriki, Gus. Kiai Semar wonten dawuh Den. Coba aku gancarno. Coba aku gancarno ceritane Raden Gunawan Wibisana nalikane duk rumuhun nalikane biyen ngintukke piwulang Astabrata kuwi mau Kyai. Inggih Gus. Raden Gunawan Wibisana duk rumuhun ngintukke utawi angsal kawruh Astabrata menika nalika sak rampunge lakon Brubuh Ngalengka. Sarampunge lakon Brubuh Ngalengka rumiyin. Kula dongengi riyin larah-larahipun nalikane Raden Gunawan Wibisana ya satriya-satriyaning tanah Jawa nalikane nampi wujuding kawruh utawi pepakem Astabrata Den. Kados mekaten critanipun. Kapan nyoto sayekti jatan kapurba dening manungsa
godha kalawan bejo kang sarta tekaning pati monggo tumita Pak baik bermong lakoni Pak hei Ratu negara Ngalengka diraja Prabu Dasamuka Sang Rahwana iki. Ogok Deja Mantri melung Sarawita. Dening utamaning nata
berbuti bawalak sana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina lire kang bawa laksana hana tepi pangandika latialah reca manik sejatining alam kang tinuding jagat ya bandaku ya donyaku de Bogok Tejo Mantri kula wonten dawuh bose Gelung siap juragan kowe bocah loro kaget tak timbali lho nggih mawantu-wantu kula nyuwun agunging samudra pangaksami awit kula wantun matur dhateng jengandika sinuwun ingkang tanpa tinimbalan mboten nami kang abdi pun Togog Tejo Mantri ngirangi ing reh tata krami sinuwun namung labet sampun dangu anggen kula ngabyantara ing ngarsa Prabu ewa semanten dereng wonten dawuh paduka ingkang rumentah saking paduka sinuwun Prabu Dasamuka utawi Prabu Rahwana-raja malah kepara kula sawang paduka sinuwun Prabu Dasamuka ketingal nembe nawung sungkawa hambuk bilih kenging windet daring kathah Kong abdi kula pun Togog Tejo Mantri kepareng nyadong dawuh sinuwun. Beladialah. Ya, Togog iya. Pripun kados pundi menapa ingkang kedah kula tindakaken. Mangkene. Aku bareng ngrasake, aku bareng ngolehi. Saiki wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Kados pundi? Cetha ngeglo kang tanpa warana mbok menawa dewa kuwi jebule ora adil kok. Dewa ora adil. Coba saiki pikiran. Wiwit perang wadya bala ngalengka mungsuh tanding bedes elek balane Rama Wijaya. Teka senopati negara ngalengka akeh sing wis padha mati kok. Akeh sing wis tumekaning pralaya. Inggih lakar kados mekaten. Kathah para prajurit ingkang samya kapaguting pupuh. Kosok wangsulipun dereng wonten senopatine Prabu Rama Wijaya ingkang pejah dhateng palagan. Namung kejawi kethek-kethek rucah. Lah iya kuwi. Iki gek kepiye lelakonku kok? Iki gek kepiye? Dosaku apa? Luputku apa? Kok Dasamuka nemoni lelakon sing kaya mangkene? Wiwit Prabu Dasamuka perang mungsuh Ratu Melarat Rama Wijaya. Durung ana senopatiku sing unggul ana ing payudan. Paman Patih Prahasta sing tak agul-agulne matine mung trima karo kethek sing dedeke mung sak jempolan sikil si Jaya Anila. Adiku Sarpa Kenaka sing wis kondhang kaloka kadigdayane ya trima mati saka paikane si bangsat Lesmana. Kuwi durung buta liyane. Buta liyane sing tak anggep gegedhuk ana negara ngalengka. Kabeh uga wis padha mati. Oh, dewa. Kula nyuwun adil, dewa. Ing atase Rama Wijaya kae mung ratu kere. Kok diwenehi kamenangan
Dasamuka sing sarwa kasembadan malah kalah ana ing Rananggana. Sinuwun piye? Pancena ndodho marang kaluputanipun piyambak menika mboten gampil. Karepmu piye kok? Maknane piye? Sampun marambah makaping-kaping. Sampun marambah makaping-kaping kula kang abdi Togog Teja Mantri tansah wanti-wanti dhateng jengandika sinuwun Prabu Dasamuka. Babakan paduka sinuwun Prabu Dasamuka ingkang sampun wantun nyidra utawi nyolong Rekyan Sinta garwane Prabu Rama Wijaya. Tumindak kang sarta pakarti paduka ingkang kados mekaten kala wau ateges ngrusak pagrayu, nyures turesijo, mbedang bojone liyan. Nanging sajakipun paduka sinuwun Prabu Dasamuka menawi dipun tuturi babakan menika babar belas, boten paduka gubris. Boten kirang-kirang Togog anggenipun pitutur dhateng sampeyan. Paribasan entek amek kurang golek paribasanipun. Nanging sedaya atur kula wau ibarat mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Kabeh pancen wis tak niati, Gok. Aku yen ora karo Rekyan Sinta aluwung tak entengke patiku Togog Teja Mantri. Menawi sampun paduka niati kanthi saestu, tegesipun kedah wantun utawi wani nampa resikone. Wadyapala paduka entek gusis. Kadang-kadang miwah sedulur paduka nggih sami dumuguning sirna. Punika janjanipun paduka nembe ngunduh woing pakarti cara kasare. Tembunge ngunduh woing pakarti oleh-olehane paduka sinuwun Prabu Dasamuka wani ngrebut bojone liyan, wani mbedang bojone Prabu Rama Wijaya. Resikone wadyabala paduka, dulur-dulur paduka inggih kedah mati wonten ing palagan sinuwun. Menenga lampemu, yangsat elek. Ora usah nuturi karo Dasamuka. Kowe ora usah nuturi karo Rahwana Raja, mingkemo lambemu bangsat elek kowe Togog. Kowe wani nuturi Dasamuka, jaremu enteke wadya balaku, matine sedulur-sedulurku, rusaking negaraku merga aku wis wani nyolong bojone Rama Wijaya, Rekyan Sinta. Ra ngono kuwi mau. Inggih lakar kasinggihan. He Togog. Wong kuwi tipake padha lonjong ning atine ora golong Togog. Maknanipun menika kados pundi? Wong tipake padha lonjong ning atine ora golong niku maknane dos pundi? Kanggo kowe iki ngrebut bojone wong liya kuwi kleru, monggo. Ning yen kanggone Prabu Dasamuka kuwi tiba kosok balen Togog. Kosok balen tegesipun kados pundi? Gagah-gagahe wong lanang kuwi yen wis iso ngrebut bojone wong liya. Rungokno kuwi. Astagfirullahaladzim. Iki nek wis wong rusak ya ngene iki. Ngrebut bojone wong kok gagah. Kleru ya lung. Kleru nganggo banget. Astagfirullahaladzim. Wis wong rusak kok mbok eloki. Lah eneke kene kok. Ngene iki sing marake donya cepet kiamat ngene. Wis sumbaran ae, Kang. Oh nggih. Lah lajeng kersa paduka sinuwun Prabu Dasamuka Rahwana Raja sakmenika kados pundi? Kari ngenteni tekane anakku si Indrajit ya si Megananda. Anggone tak kongkon, anggone tak utus ngawat-ngawati Senopati Ngalengka ya kuwi adhiku panglebur gangsa si Kumbakarna. Jajal si Kumbakarna anggone maju ana palagan entuk gawe apa ora?
Wah menawi kang rayi Raden Kumbakarna menika sekti tenan. Sekti mandraguna prasasat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil jundil. Ora mesti, Kang. Kok ora mesti piye? Yen menurutku Raden Kumbakarna ki ya kalah musuh wadyabalane Prabu Ramawijaya. Kowe aja nyepelekke kasektene Raden Kumbakarna lho. Loh, aku ora nyepelekke, Kang. Aku ora ngentengke. Ayo totoan mau piye? Totoan mau piye? Jajal ki mengko Raden Kumbakarna menang apa kalah, yen perlu ayo totoan bojo apa piye? Ora sudi bojomu bokonge gedhe sisih. Wis ora sakaken gunem sing tanpa guna. Cekak cukupe anggonku ngrebut Arakyan Sinta tak belani nganti teteh sing getih kang pungasan. Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegereng pasewakan kata samyonarga wonten dwirada mekta pedhot saking wantilan kae rantak-rantak sajaya anak Windrajit sing teko lungguh ngguri kok nggih bayangan bayam bayayat Indrajit mangkahang krosro sombar lindhu bumi gonjing gumaludha guntur kehatuk ndak waspadake tak waspadake iki kaya anakku isi Indrajit kang wis bali sowan ana ngarsaning ingsun. Nur inggih Rama Dewaji, Kang putra Indrajit mega nandha ingkang sampun wangsul Dewaji. Sungkem kula kunjuk. Ya wis ndak tampa. Aslak sumengko rasaning atiku kepiye kabare Jit? Kowe tak kongkon, kowe tak utus ngawat-ngawati kridane pamanmu Kumbakarna. Entuk gawe apa ora? Nggih. Kepareng kunjuk atur Rama Dewaji. Kula nderekaken mangsahipun paman Kumbakarna wonten ing palagan. Pangamuking paman Kumbakarna prasasat kados banteng ketaton. Mboten mokal kathah para rewanda kang sarta para wanara. Prajuritipun Prabu Ramawijaya ingkang dumugi ning pejah. Walatialah. Wis tak kira. Yen kridane adiku si Kumbakarna ora bakal nguciwani.
kari ngenteni matine Sri Rama Wijaya. Oh, rungokno wilung. Raden Kumbakarna unggul ing jurit. Alah, aku durung percaya, Kang. Piye sabanjure piye, Jit? Nanging imanipun Kanjeng Rama. Piye? Sakmenika Paman Kumbakarna sampun boten saged kondur dhateng negari Ngalengka mriki. Lho, sababe mugi kawuningan Rama Dewaji nalika Paman Kumbakarna magot ing paprangan badanipun Paman Kumbakarna didamel sewalang-walang kalian pun Raden Lesmana Widakta piangsat elek. Oh, Prodo montaplir kina tabuka yayasinepi Jojo bang mawinga-winga hangis Desmalaning leket-leketing jagat gelagelaing bumi panusmaning jajel anak sukertaning bawana Cetha Dewa Radil adikku Kumbakarna sing tak jagake menang mung trima mati musuh si Lesmana Widakta. Ora wurunga iki mesti ya saka pokal gawene Gunawan Wibisana. Kang wis melu-melu rombongane mungsuh. Piye, Kang? Kang Togok piye? Ora wurunga Raden Kumbakarna ya gugur ta? Upama iki mau sida tatawan entekmu kakean, Kang. Ragu neman karo dapurmu. Ndajit, kula wonten dawuh. Ora sah dadak kesuwen. Yen ora bapakmu dhewe sing maju ana pabaratan, tak kira ora bakal rampung peperangan iki. Mara gage, dampar keprabon Ngalengka iki lungguh ana. Rama Wijaya sakwadya balane munyuk tak babatane ndase. Sareh riyin Kanjeng Rama, sareh riyin. Kula aturi lerem sawetawis. Lerem kepiye, Jit? Kang Putra Indrajit Megananda anggadhahi sumpah. Kula anggadhahi sumpah Kanjeng Rama Dewaji. Sampun ngantos majeng dhateng pabaratan menawi dereng pagas jangga kula. Piye sing mbok karepke? Rama Dewaji, Senopati Ngalengka dereng telas. Taksih wonten Kang Putra Indrajit put Megananda. Kula aturi negakaken Kang Putra Rama Wijaya sakwadya balawanara badhe kula tumpes. Ya to ya. Pancen kuwi Indrajit bisa mateni Rama Wijaya lan Lesmana, mudhun-mudhune wadya bala bedhes, sira bakal tak ganjar sak bobot kelawan lelabuhanmu Indrajit. Nun inggih Kanjeng Rama ngaturaken panuwun. Banjur sira Indrajit kapan anggonmu budal? Mboten ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak kula badhe bindal dinten sak mangke wadya bala palapa sampun samapting gati sawigoing diri Rama Dewaji. Ya budal dina iki lanang juritmu Indrajit nyuwun pangestu Kanjeng Rama budal dina iki. Prawadya samya samapta wasyaga harsa anggelar baris manunggal sajuru-juru mlebet kang bandera tampur slumpret
Alah betul pisan yo. Hey, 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 asik, hey. Hit, ho, ha, ha, ho, ha, hi, ho, ha, hi. Hai, ho, ha, hi, hi, ho, ha, hi, ho, ha, hi, ho, ha, hi, ho, ha, ho, ha, hey. Oh ha hey, oh ha hey, oh ha hey, oh ha wey, oh ha wey.
Mangkota Yayi, Yayi Narpati Sugriwa. Kula wonten dawuh sinuwun. Hamiji abdi kula pun Narpati Sugriwa. Yayi, ingsun paring tarima kasih marang Yayi Narpati, mudune marang kabeh wadyabala wanara, anggone wis padha sembodo nyernakake wadyabala Ngalengka kang ora setitik cacahe. Inggih. Saking pangestu paduka sinuwun, para prajurit wanara ingkang dipun pandhegani kaliyan Ponanoman lan Jayaanggada sampun sembodo lebda ing karya mangrungurah mengsah saking Ngalengka Diraja sinuwun. Syukur bagi jumurung Yayi Narpati. Duh, kepareng matur sinuwun. Yayi Gunawan Wibisana sira arep matur apa? Senadyanto kathah para senopati kang sarta wadyabala Ngalengka ingkang sampun dumugi ning pejah. Nanging maksih wonten dedengkoting putra Ngalengka ingkang dereng katingal magut ing payudan. Mboten asanes Atmajendra negari Ngalengka nuwun inggih pun Indrajit sinuwun. Sagyat risang kabeh rango ori nangkul kinempet gampit dosa ngretnaning bawana mangkono Gunawan lakar kados mekaten. Apa bener si Indrajit angduweni kasekten kang linuwih? Nuwun inggih. Indrajit menika salah satunggiling putra Ngalengka ingkang boten kenging dipun anggep enteng kaprawiran kang sarta kadigdayanipun. Lah banjur apa ana sarana murih kanggo ngasorake ngalahake kasektene si Indrajit kuwi mau Gunawan? Kula aturi paduka sinuwun Prabu Rama Wijaya perintah dhateng wadyabala wanara kinenandingi prajurit Ngalengka kemawon. Mangke babakan si Indrajit kang adipun Gunawan Wibisana ingkang badhe murba kang sarta masesa. Bagus yen pancen kowe mangkono. Yayi Narpati Sugriwa, kula wonten dawuh sinuwun. Perintahna wadyabala wanara kinen padha budal dina iki nuntaske peperangan iki supaya enggal rampung Yayi. Nuwun inggih dhateng sedika Hamid Madal Pasilan sinuwun.
Nah, maju, maju. Yo, he. Gundala. Hey! Yo. Domba. Yang satelek. Kon lakuning lekas lu kita linuding kitung kadung kadareng omong ladalah iki biang satelek si Gunawan Wibisana sing gedhe pangapuramu Indrajit kepeksa ora basa karo Paman Wibisana. Aku wis ora sudi basa karo anteke Rama Wijaya. Paman Wibisana, kowe biyen adine Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Kowe lair digedhekke ana bumi negara Ngalengka. Kenang apa? Ewadene saiki Paman Gunawan Wibisana malah ciklu nyembah marang Rama Wijaya, musuhe Kanjeng Rama Dewaji. Ora ngilu karo githokmu, menungsa ora ngerteni lelabuhan. Urip cilik gedhe ana bumi Ngalengka. Saiki perang malah belani musuh. Ayo maju kepara ngarsa leganing atimu. Indrajit sing dadi musuhmu. Ngejak pirang dina tak ladeni Paman Gunawan Wibisana. Yah to iya. Ponakanku bocah bagus, ponakanku bocah Jentara Indrajit Megananda. Pun paman ora bakal wani yen musuh perang karo kowe bocah bagus, bocah Jentara, ponakanku Indrajit. Merga pun paman Wibisana ngrumangsani yen aku kelakon kasembadan perang tanding musuh kelawan ponakanku Indrajit, mesti pamanmu Gunawan Wibisana bakale kasoran ning yuda, bakale kalah musuh ponakanku lanang. Nanging paman bakal pasrah urip pati tak pasrahke marang Indrajit. Aku patenana bocah bagus, aku patenana bocah sigit Indrajit. Nanging sadurunge aku mbok pateni, wene ana waktu ora ketang mung 5 menit. Pamanmu Wibisana bakal ndongeng marang si Indrajit. Yo, crita sadurunge mudhar crita mara gagrak rungokake. Ya. Indrajit, kenang apa? Kenang apa kok pamanmu Gunawan Wibisana kok mbelani Prabu Rama Wijaya mergo aku ngrumangsani? Prabu Rama Wijaya mono mujudake wakiling
Gusti minangka dadi dutaning adil kang duweni kewajiban ngisas angkara murka. Merga aku ora tega dening kamurkane bapakmu Prabu Dasamuka kang duweni hambek nista budi candala, duweni pakarti kang angkara murka. Indrajit, kowe kuwi sejatine dudu anake Kaka Prabu Dasamuka. Ning sejatine Indrajit Megananda kuwi putraku, ya kuwi kowe iki sing sejatine kowe iki anake Gunawan Wibisana. Kowe kandha mangkono nganggo dasar apa? Nganggo wewaton apa? Tak critani kaya mangkene larah-larahe. Nalikane jaman semana, bapakmu Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja nalikane tetugur teteki brata mapan ana lengkehing Gunung Gohkarna. Niyate bapakmu Prabu Dasamuka kepengin negara Alengka pinaringan ayem kang sarta tentrem. Dewa para dewa padha ngudaneni. Para dewa ngudaneni pamintane bapakmu Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Ya kuwi kanthi lantaran tumuruning Dewi Widawati, Dewa Kandha. Para dewa paring dawuh yen Dewi Widawati bakal manitis marang anake Prabu Dasamuka. Kamangka garwane Prabu Dasamuka ya ibumu kang sesilihe Dewi Tari kang sakmono lagi nggarbini utawa mbobot. Kang sakmono lagi mbobot utawa nggarbini. Dewi Antari manitis ana kandhutane. Dewi Widawati manitis marang kandhutane Dewi Antari. Bayi lahir metu wedok. Aku batin Indrajit. Aku nggraita kaya ngapa ta dosaning jagat. Bebendu apa sing bakal ditampa kelawan negara Ngalengka yen ana lelakon. Yen ana lelakon bapak bakal ngrabi marang anake dhewe. Merga Dewi Widawati manitis marang anake wedok Kakang Prabu Dasamuka kang dikandhut kelawan Dewi Antari. Ngawuningani perkara kang kaya mangkono Gunawan Wibisana ora mung meneng bae. Anake wedok Dewi Antari banjur tak jupuk. Ya kuwi tak wadahi ana wujuding kupat jenenge Kupat Sinta tak larung ana ing segara. Banjur aku muja mendung. Aku muja mendung utawa mega dadi anak lanang ya kuwi kowe. Mula jenengmu Indrajit ya Megananda. Merga kowe anak pujanku, anak sing tak puja saka mega utawa mendung. Kowe dadi anake Prabu Dasamuka ning kaya mangkono larah-larahe. Aku ora mentala yen to ana bapak ngrabi karo anake dhewe. Yen to katentremaning negara Ngalengka kudu ditebus kanthi cara Prabu Dasamuka ngrabi karo anake wedok. Kowe sejatine dudu anake Kaka Prabu Dasamuka ning kowe iki anakku Indrajit. Waduh, Kanjeng Rama. Waduh, Kanjeng Rama nyuwun lumunturing pangaksami. Kula ngantos cumantaka wantun kalian paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana. Kula nembe mangertos mbok bilih Indrajit menika putra paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana. Slendra ingkang raos, slendra ingkang batos. Duh Kanjeng Rama, kula mboten kepengin kalepetan dedosanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana saged nggelar inggih kedah saged anggulung. Paduka Kanjeng Rama saged muja kula lumantar mega dados kula. Paduka kedah saged mangsulaken wujud kula sekawit dados mega utawi mendung. Kula mboten kepengin kalepetan dedosan kang sarta kamurkanipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Ya, aku ngerti apa sing dadi atimu. Menepno sing dadi rasamu. Menepno sing dadi rasamu. Kowe ora bakal
kalepetaning dedosane Kakang Prabu Dasamuka bakal tak balekne wujudmu dadi mega utawa mendung, tak balekke dadi wujudmu sekawit Indrajit. Jiwa mancing Rama Wijaya anake mati bapake sing melani. Hai Wah! Ridho mawar mawar-awar-warahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wara panjriting turang gesti miyumang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sehabit Prabu Dasamuka walatialah bangsat Rama Wijaya kuwi. Prabu Dasamuka mumpung durung kedadean sira tumekaning pati isih gedhe palimar maningsun marang Dasamuka nungkula dene garwaningsun Rekyan Sinta balekna marang panjenenganingsun yen to kateman mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu ana negara Ngalengka. Piye? Aku mbok kon nungkul. Iya. Anggepmu kowe kuwi sapa? Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngeman karo Dasamuka, ya? Kowe ora susah ngeman karo aku, kowe ora usah ngeman karo Dasamuka. Boyongen Sinta. Kukupen negara Ngalengka nanging yen wis pedhot gulune Dasamuka, wis ngadang-ngadang dadi batang. Yen to pancen mangkono, pranyata kuwi Nalindra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik nduwa piwulang utama. Kowe ratu kang wengis Dasamuka, sing wengis kowe Rama Wijaya, sing wengis kowe. Kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe ora ngilu karo gitokmu. Kowe ngorbanake nyawane ewan prajurit munyuk mung kanggo nuruti tresnamu marang Badan Sapata. Mung kanggo nuruti kaperluan pribadimu, mung kanggo nuruti nafsu serakahmu Rama Wijaya. Kowe bangsat kowe manungsa. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok nggo beteng leteki atimu anggonmu kabondo marang katresnan. Wadya balaku, prajuritku nganti blasah kaya babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanake pirang-pirang nyawa. Apa kaya ngono kuwi dudu wong kejem? Apa kaya ngono kuwi dudu wong mengis? Kondange akeh,
kondange akeh kang ngandharake kowe titising Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan lan katentreman. Nanging nyatane kabeh mau ora ana nyatane. Kang mestine Wisnu kuwi dewa kang gawe tentrem, dewa kang gawe kabagyan. Nanging yen kowe kuwi dudu Wisnu ning kowe ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas kang sarta asih. Ora duweni rasa asih marang sapadane sawangen. Sawangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh saka pakartimu, kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jirih getih wedi mati, kowe aling-aling bangsaning munyuk sing padha dadi kurban. Kowe dudu manungsa Rama, kowe bangsaning satu kewan, kowe jagal, kowe iblis Rama Wijaya. Aja kleru panampa dasa muka. Yektine anggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara njaluk baline Dewi Sinta. Babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati, kewajibaning ingsun iku mbrasta memalaning jagat ingkang sinandhang ratu ngalengka sakwadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti warsuh nggone matrapke katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyirnake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garwaku, bojoku Sinta mung kinarya pancatan anggonku bisa sabet jagong kelawan kowe Dasamuka. Dene sakrampunge peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar. Kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Yalah gombal Rama, gombal. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane. Kabeh ucapmu mau mung ngaya-wara ngetoke sucine tumindakmu ana ngarepe wadya balamu. Nanging aku weruh regetaning atimu. Aku weruh regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaparawasa dening bojo, kowe wong lanang kang uripmu dikunjara dening katresnan, dikunjara dening Sinta. Jejermu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran, kowe kuwi wong jirih, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarepmu nggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip mbrasta angkara murka, ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Bareng mati tak wujuti ganjur ilang nyawamu Dasamuka. Melayu Rama. Hi. Ha. Hey. Hey. Pa. Pa. Hit, ta, hit, pa, hut, hit, pa,
rebabah depane lemah. Ora tungalengka diraja Prabu Dasamuka ya sang Rahwana raja. Eling-eling Prabu Dasamuka hanggaduh aji Pancasunya. Kalamun to mati senadyan to sedina mati ping 17 paribasane. Kalamun to isih kesrambah bumi geni banyu angin lan swasana bisa gregah bisa bali urip maneh. Ucap urip maneh sang Dasamuka gregah kaya wungu saka nendra. Ah! Hey! Pancasunya. Hey! Lelakon kok nganeh-nganehi. Lelakon kok nganeh-nganehi. Ratu Ngalengka Dasamuka pancene duweni kasekten kang linuwih ora bisa dianggep enteng. Angger mati iso urip neh, angger gletak mati iso urip neh. Semar ngerti merga Dasamuka kae duweni aji Pancasunya. Wong kok sektine ora jamak. Angger mati urip neh, angger mati urip neh. Iso lho kinggo wayangan bar jam 7 isuk iso lho kinggo. Ya, aku bakal golek bantuan. Mangkahang gros-roso umbar lindo bumi gunjing gumaludo guntur ketuk ing Kiai Semar kang ngadep marang Anoman ana parigawe apa Kiai? Ndara Anoman piye? Prabu Rama Wijaya Bendara sampeyan kasesering jurit angger Dasamuka dipateni iso urip meneh, angger Dasamuka dipateni saged urip malih. Merga Ratu Ngalengka nika nggaduh aji Pancasunya. Pancasunya. Nggih. Banjur apa Prabu Rama Wijaya bakale kaseser nyuda merga musuh tanding ora bisa kuwawa ngadepi kasektene Prabu Dasamuka Ratu Negara Ngalengka Kyai. Mboten. Sak sekti-sektine menungsa menika mesti duweni pengapesan. Sak sekti-sektine menungsa mesti duweni kelemahan. Sak dhuwure langit isih ana langit. Banjur pamrayogane Kyai Semar piye? Jenengan jebol Gunung Karungrungan. Jenengan jebol Gunung Karungrungan. Sampeyan jek seneng dolanan gunung to? Lah wi gunung iki senenganku, Kyai. Ha nggih. Jenengan jebol, dijebol tok lho, aja diutik-utik. Jenengan jebol Gunung Karungrungan. Nalikane Prabu Rama Wijaya nibakake jemparing, sampeyan tablek badane ragane Prabu Dasamuka nganggo Gunung Karungrungan ben ora bisa balik urip neh. Yo ngestokke dawuhmu Kyai Semar.
Mudyar kowe Dasamuka. Campung. Woi! Woi! Mati kowe Dasamuka. Pramana reh mangosamya ngambrangangang kadhi karonaning kaswasining marga Hemalatkung Risang Ganta Mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus amara wayahanto ing Yayi Dewi Sinta apuranan pun Kakang krana randhat anggonipun Kakang Hamboyong marang Yayi Sinta nuwun inggih sinuwun Siang Pantara Ratri kula tansah ndedonga mugi-mugi anggen kula bebrayan kalian jengandika sinuwun Rama tansah manggih rahayu wilujeng. Yayi Gunawan, sira Yayi bakal tak dadekake ratu ana negara Ngalengka. Ya mung siadi kang tak percaya. Duh sinuwun, kula rumaos dereng pantes jumeneng dados ratu. Menapa mboten prayogi paduka kemawon sinuwun Rama Wijaya ingkang ngukup negari Ngalengka punika? Gunawan Wibisana kewajibanku wis rampung ya kuwi ngisas angkara murka. Wong kang kewajibane wis paripurna iku ora mbutuhake apa wae kang sipate kadonyan. Luwih-luwih dadi ratu ana Ngalengka iki. Babar pisan Rama Wijaya ora kepingin. Ingsun mung kepingin menepake rasa gedhekake panembah nindakake dana lan dharma. Kanggo sangu besok yen sowan ana tepet suci. Mula Gunawan sira nerusna gegayuhane leluhurmu Ngalengka biyen
balekno kapercayan para kawula tuduhna laku becik jejegna lakuning hukum isenana rasa asih lan tresna Ngalengka wis suwe dirusak dening Dasamuka mung wae rusake lair isih gampang didandani nanging sing angel kuwi dandani rusake budi pekerti mula ya mung Gunawan Wibisana kang pantes nyekel bawat peperintahan ana Ngalengka diraja iki Ngalengka diraja taklih jenenge dadi negara Singgelapura. Lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lirlena tanpa kanen ing lirlena tanpa kanen ong yen tam tulusa mengko sang dyah utama ing ngaturaken panuwun dhateng Sinuwun Rama Wijaya namung kemawon senadyan to kula sampun kawisuda mboten ketang sembur uwur kula nyuwun sangu kali damar kinarya gegebengan anggen kula dados ratu ngayomi para kawula dasih sinuwun Yayi Gunawan iya ugeri wong dadi ratu kuwi nyontowa lakuning alam iki kang sinebut Astabrata yaiku 8 perkara kang dadi isining alam ya kuwi Surya, Candra, Kartika, Mendung, Bumi, Geni, Samudra lan angin liripun kados pundi sinuwun Surya utawa srengenge bisa madangi jagat lan nguripi sagung dumadi. Candra utawa rembulan bisa gawe rasa adem. Kartika utawa lintang bisa dadi kiblating wektu. Sira dadi ratu kudu bisa dadi tuladha. Banjur mendung kudu bisa nandukake singit lan wingit. Banjur bumi, siadi kudu santosa kaya bumi. Geni siadi kudu bisa mbrasta memala ora pilih kasih. Banjur samudra watakira kudu jembar, kudu sabar drana. Kang pungkasan angin, sira Yayi dadi ratu kudu bisa manjing ajur-ajir. Pangandikanipun kakang iki jenenge piwulang pepakem Astabrata ya Makutha Rama. Ya iki kang dadi makutaning Prabu Rama. Estokno piwulang iki nganti kapan wae yo Di tanpa waton